Raden Harya Waraku dhewe apa diwakilke. Aku mung minangka sing murwakani kok nok ming dibacotake karo kadangku sepuh Araka Mas Muhammad Taslim. Ngono ya Yung. Mila saking menika monggo klaturi nglajengaken Mas Taslim. Atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah ngene datan kinggang sarambut lamun adoh caketing hati yen cedhak tansah mulat sita asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sita asih ngaturake panuwun karo Mas Muhammad Taslim sing wis kepareng bawa dandang kula Sidwasih ya Mak. Banjur langgame setya tuhu sapa sing ngaturake. Tak nyuwun pambiyantu karo anakku wadon genduk Umi Hafifah sing saka Pulung Ponorogo. Oh ngono. Ya Nduk, mbrangkang alon-alon mumpung panggunge wis resik. Panggunge ya wis garing. Ha iya. Klosone ya wis anyar. Kaya mengkono setya tuhu. Monggo. Ayo. Tinggal yuk. Ini ngapa ta?
alon-alon coba kaya apa. Mas Bayu Saputra, Mbak Milasari, Sakinah Mawaddah Warohmah. Amin. Setya tuhulu mati ndelalah udane sampun tingkas ya Mak. Syukur bagi sewu. Aku wis niteni bola-bali aku nyangik tekan ngendi-ngendi kok diparingi jawah kaya ngene iki adate rampunge wayangan ki sing kagungan hajat tansah pinaringan berkah saka Gusti Allah kono. Ya. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi. Ya. Monggo Mbak Hafifah. Mugian tok berkahe widi Alhamdulillahirabbil alamin. No ana dawuhmu apa Mak? Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku ngono ya Yung.
Lah iki mau pamundhut sing ngersake dalang sapa nyono didhisikake. Weh, iki tulisane ditembangkan oleh masternya sinden Ibu Sukesi Rahayu. Wah nggih, nggih. Monggo ya slendra menyura dipun kurmati toprak dhisik. Ya, duduk, duduk. Meneng, Bu. Monggo dalang sapa nyono dipundhut iki mau. Ayo, Bukesi sak bawane. Monggo, Bu. Ngap biasane lali ngono kuwi. Ayo. Monggo. Budaya agung napa niku Bu Gesi? Kagunan ringgit Purwa kanthi dalang kang sapa nyono karya ruciting warganya cahyat
Terima kasih. Matur sembah nuwun. Nggih mau dikersakake cara Banyumasan iki Mbak Tuti ben nembang. Umi gen bawa ayo. Pangkur Banyumas kowe eling-eling bae. Ya diaturake wong ya pamundhut kok. Ya Umi Hafifah coba kaya apa? Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Camat ing Widodaren. Ya. Mengko insyaallah ya bakal nembang yen urung kondur. Tak aturi nembang nggih. Ya Nduk Umi. Siap, Dik. Heling kula heling gunungane Senapati.
ancang-ancange karo mlumpate iki dhuwur ancang-ancange. Bareng mumpat gremak nyik. Ha iya biasane ngono kuwi lek pemanasan kaya ya bareng tenanan terus ndang bar. Iya ngono. Luar biasa. Selamat malam Nimas Ayu Winong Nawangse. Oke Pak, selamat malam. Sik semangat, sik sehat ya, Nduk. Masih semangat alhamdulillah. Terima kasih masih setia dengan Madangkara. Sok neng Jakarta ya nderek, Nduk? Derek. Alhamdulillah. Sok kondur ya bareng bis to? Kula benjing anu Pak, mantuke soalnya kan kula jenteng Tulungagung. Terus kula ing Jakarta langsung teng Tulungagung. Alah. Marani si blangkon to kok. Dadak mantu ning Solo sik, kuwi langsung. Tulungagung ra nek bandarane kok. Bandara. Enggak, aku mau naik kereta Pak. Saya mau naik kereta. Ini lebih kudune nalare kan lek arep ning Tulungagung ke Jakarta lek ngliwati Solo ya. Bareng rombongan tekan Solo bar ki bablas Tulungagung nalare lek ngono. Ayo. Mampen nyanti kowe. Saya tuh ada itu Pak, ada keperluan yang sangat penting. Penting, Pak. Penting, Pak, keperluannya penting. Yang sangat penting sekali tidak bisa diganggu gugat. Aku ngerti kapribadenmu ki wong apik kok ya. Lah nggih to Pak, kula iki lembah manah manut. Dan ngonten nak digarapi to. Benten kula niki kali Mbak Bir kita niki lho Pak, kalau wingi pun diserang netizen gara-gara mbripik dalang kondang. Oh iya ora apa-apa sing ngongkon aku kok pancen kuwi. Gak apa-apa aku ya ben kayak Bu Kesi lho ndek bojo dalang lho nong. Cita-cita kan ya boleh. Watone padha sik kosonge. Itu jenengan boleh nadyan kuwi guyon ra masalah. Sasake Bir, ra apa-apa Bir. Ayo. Mulai entuk urusan aku ra melu-melu lho. Ya, sebentar Pak Dalang, kok ada yang berbeda dari jenenganku apa ya Pak? Sik Pak tak sawangi sik. Apa? Sik kok kayak duduk pacakane. Wis kape ya padha soklate. Kerise ya apik. Blangkone kliwir to. Ora. Kowe kok pikir kuwi ae ora. Pamrih to lek kowe lek kliwir Pak Dimar ngene. Apa? Pak jenengan kok mboten damel efek timang to, Pak? Padahal jenengan niku sudah dibelikan oleh sinden-sinden sebagai kado, tapi kok ora dienggo. Jenengan ini pripun? Aku ki melaksanakan pola hidup sederhana. Efek timang tak umbah kabeh sing ngene sinden-sinden lek ku ngenggo pas malam Minggu tok. Lah napa kok malam Iki malam Minggu ya. Lah iki mau carry ngono lho. Loh, harusnya tuh jenengan tuh punya asisten pribadi ngono lho, Pak. Punya manajemen ngono, Pak. Lan apa wedok ngono? Ya cewek toh, Pak. Cewek mesti gemati, mesti setiti, Pak. Mesti nggak mungkin ada yang ketinggalan. Omong mbokmu njajal ngono ya yang. Bu. Bolak-balik lho carry ngene iki. Bu, Piye Nduk? Piye kok Nduk? sampai enten sing ketinggalan itu gimana, Bu? Napa kula asistannya Pak Yayak napa pripun, Bu? Lho Boleh, iki mau Bu? sing salah kan ora aku kan ora salah. Ya pancen Mas tak lumpuhke tak toto ning koper. Ning karo Pak Rohadi karo Larso diangkut tiket jam 12. Mongko aku durung ngecek ulang, kudune ora diangkut ning mobil. Lah bar diangkut aku kan tidur. Ngancani Pak Cahyo. Lah bar kuwi dibablas di bawah. Kowe malah ngancani aku nyapo to. Ayo ngono. Dadine carry mergo urung tak cek. Lah itu kesalahannya Larso. Dadi intine ngene lho. Sing jenenge wong iki kan mesti mau mangan ngangge cewek tok, ngono to. Mesti enak cicire ra masalah. Aku enggak apa-apa seperti itu enggak apa-apa. Pancen tugasnya Bu Kesi iki pirang-pirang, ya to. Lah, Lah pancen tur yo aku dina iki ngantuk kuwesel dina iki ra karuan. Aku turu terus tekan kene lah kuwi turu. Mau jam 8 iki aku ijan tenanan. Rumah saku sing gugah aku ini Ken Salindri. Mlebu ning mobil lho. Pak pun badhe nan Pak pintas Pak pintas aku tangi bareng Mak Gregar bae Pak Rohadi. Iya, nggih, ora apa-apa ayo. Ning bareng munggah panggung langsung dadi lan bergase, pulih kaya ngono. Alhamdulillah. semangat ya, Pak. Semangat ya. Kata-kata untuk mempelai berdua Birgita sing luwih pengalaman sering putus sambung. Lah ya rabi urung apa Pak kok ndongakne lho, Pak. Paling tidak kan sudah pernah menaungi rasa tresna. Ayo. Nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Mugi temanten kekalih panjang yuswanipun, sehat, kathah rezekinipun, semoga cepat mendapatkan putra yang soleh-soleha nggih ta Pak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan iki orang muslim yang ngerti soleh-solekah. Lho, Sampeyan ndinge pas tukaran karo Niken sampeyan muni astagfirullahaladzim mau kowe aku weteng kowe ya iso. Pak. Lah piye pengen login apa piye sih? Indonesia kan
banyak agamanya Pak, ya nggak apa-apa toh Pak, sah-sah Oh, saja iya. toh Pak. Nasional ya Nduk ya. Lah, Nah, semua iya, bagus. semua bahasa toh Pak. Betul, betul, Iya. betul. Iya Pak. Nggih, sama mengucapkan terima kasih Pak untuk penggemar Caksi atau penggemar panjenengan Nggih. yang sudah mengucapkan selamat wisuda kepada saya gitu Pak. Aku urung yo, Ki. Lah ya jenenge malah lali piye to Pak? Ah, sarjana seni selamat ya. Hadiah ya Pak. Buketnya menyusul ya. Ya, Pak, tenan ya, Pak. Heeh. Lek Buket. ana buket engko tak kok kayak hadiah sing luwih spesial malah. Apa Pak? Cium. Ah. Ayo, saiki lek wani, mbok saiki lek wani gendang. Ini. Nggih. Oh ya anake dhewe dudu Nggih, sapa-sapa. ya, Pak. Matur nuwun nggih Pak. Ayo tak deloke lek wani nyayang anake. Ayo, ucapan selamat. Nuwun nggih Pak. Semoga semakin bermanfaat ya diri kita ya. Sing kenake blangkonku tok lho sini. Blangkonku kliwir sing kenake aku. Bar iki kok komentari netizen bir kita gatelen kok. Ora apa-apa kari ngukur no. Terima kasih ra masalah aja wedi karo netizen. Boten Pak, Santai nggih wae. boten. Tenang, Dok. Bir kita tak omongi. Dalam- Memang kamu di Madangkara saya cetak menjadi sinden yang kontroversial. Ya. Itir sumilir coba kaya apa? Monggo diaturake bir kita dan juga Winong Nawangse. Dados. Yuk. Hey! Oh! Hey!
Terima kasih Cahayu, Genduk Birgita karo Winong Nawangsih.